Los dol dang lanjut lemu WhatsAppan cek paket data nian nanti tau tukore tenan ke eli ngoyen mantan tono kabarmu tanda nanging kangen keringat bareng awamu agawe los dol rasaku ra rewel nyanding sliramu sing angel disetel tutup tutup no cetian karo Yeah.
dan mantan nakono kabarmu tangani iku orang iku nanging kangen.